hadirin sekalian, tiba saatnya Anda untuk menyaksikan kehadiran aktor pelawak Ludruk Persada, seiring dengan gending, berdendang dengan tembang, bersenandung dengan kidung. Kidung jenaka malam ini langsung diawali oleh alunan suara Cak Heru Pamungkas. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula dongakno muga-muga sugih sepuluh kajat sekeluarga binaringan rayu selamat dadono saking bilai cedhak saking rezeki Allahumma. Amin. Kula dongakno muga-muga penonton sak menten katae diparingi sehat walafiat, insyaallah sing duwe rezeki akeh disisihno gawe umroh utawa budal kaji Allahumma. Amin nggih. Kula tak ngijoli bengsin riyen nggih. Iki jaman, jaman wis canggih, tuwa nom padha dolanan HP. Nyambut gawe sampean sukses, koncone akeh ya perkara HP, sampe bojo digendak tangga perkara HP. Panjak Malang niku luar biasa. Nabuhi kula mboten nate petuk, pangapunten Pak nggih, belajar. Mboten nate petuk tapi kompak. Ini menandakan bahwa Ludruk Persada niki ludruk pilihan dari Jawa Timur yang terbaik saat ini. Tepuk tangan kangge kanca kabeh. Lah carane kangge Persada niki selalu eksis, ya sampean sing digawe kudu nanggap ngoten. Mulane sampean nek sekno maca kemenye. Ngene, Pak. Supaya turang rek. Abang-abang kok nang tengah galeng cepek cewek ndi niki supit urang ireng-ireng sampe lali jenenge enggak ada ini ya ati dolor lan wis dikajati pancen bengi iki dianakno pentas seni seni wes dadi ciri lan wanci memang kudu dibancai nek duwe niat kanggo anak gak ngetokno aksi aksi
ini kidulur wis ketok dileksanakno Bapak Sukoco nekakno Toni putrane wis dadi antepe ati ditanggap nolodro persada bare ibu su parmi parmi kelawan wengi muga iso antum karo sesami sakmarine duwe hajat ditambahi rezeki bare Gusti. Sing dipitoni dulur namine adik Payoga kale adik Fitri mugi kinabula bare Gusti Gusti. Kula niki dadi wong seni mulai tahun 91 nek tak rasa-rasa no enteng tur aji contone bengini ki ditekak no barek Pak Sukoco ditanggap no lodro persada bojone jenenge Bu Suparmi pancen Pak Sukoco niki tiange paling murah hati kula ke teko barek konco-konco pun disukui disukui mangan segone pote gak lali ngombene aku barek kopi pancen Pak Sukoco karo Bu Suparmi kenek ditaulani priantun loro niki sosiale paling tinggi mitoni putrane Dek Yoga karo Dek Fitri pun disiapi sembarang panganan ditokno rokok jajan gak dilalekno pancen Pak Sukoyo tiange paling dermo kula sebagai seorang seniman Pak mek iso ngucapno syukur terima kasih muka-muka adate sampean kinabulan barek Gusti pancen sak gunting mriki gak ono sing murah hati kaya Pak Sukoco karo Bu Suparmi ket ngarep sampe buri tak lemahe muka-muka engko sanguku ditambahi kula niki cuma guyon Bapak Sukoco kali Bu Suparmi nggih. Tapi niki fakta dan kenyataan. Kula tebih saking Jombang tumut ludruk persada iki. Malam hari ini suatu kehormatan kangge kula ngibur sampean kabeh. Sing kula jaluk muga-muga sakmarine hajatan iki selesai Pak Sukoco kali Bu Suparmi kali adik Prayoga kali Dik Fitri dikasih kali sing gawe urip Gusti Allah muga-muga dadi anak sing pinter berguna kanggo bangsa agama ngoten nggih. Lah mboten kok dhewe kula niki ditekakno kali panjenengane pun Bapak Sukoco temriki niki ngelem Bu Sukoco kali Bu Suparmi niki mboten niki fakta dan kenyataan. Saya pentas di mana-mana tidak seperti malam hari ini walaupun medannya agak lumayan tapi dari Jombang dugi mriki niku pun niat kula ngibur sampean kabeh lewat acara pagelaran akbar
Ludruk Persada dari kota Malang niki. Lah, Persada niku mboten sekedar hanya Ludruk Persada. Persada niku enten maksude. Persada niku artine perkumpulan daerah. Jadi seniman daerah Malang niki dikumpulno, dijukuk sing memenuhi syarat yang berpotensi diambil bergabung jadi satu, ditambahi toko seniman dari Mojokerto ada, Dugi Jombang wonten, Dugi Pasuruan pun disiapkan di sini untuk menghibur saman kabeh. Monggo kita dukung kinerjane, kita bantu, muga-muga kesenian yang adiluhung niki tidak punah dimakan zaman, mergo sampean selalu eksis nanggap kanca-kanca ngeten iki. Ketuane luar biasa. Bapak Iswari wonge gawedhe dhuwur. Awake lemu sport. Bobote mboten 37 wa pira. Mboten cili. Tiang niku nek lemu kakehan lemak nggih garahi penyakit. Nek cili temen-temen jarene wong kurang mangan. Tapi Pak Iswari niki mboten kurang mangan. Dia selalu berusaha untuk puasa. Mosoni kanca-kancane, ndongakno kanca-kancane seniman ini, muga-muga samarine corona niki dibuka, seniman bisa eksis kembali, iso ngibur sampean kabeh. Tapi luar biasa. Teko ten omah kula mriko, timbangane adoh-adoh nang Jombang, Pak. Iki aku nunggone tukang nang ngene Mojokerto, sampean nok kene tak anteni. Teko ten kene kula niku, Dok, langsung dibayari cash deal 5.5 juta. Pak Iswari, tapi pesene cairu 5.5 juta gak sama nijen nggawa bolo 22 iki lho keduman piro mboten seniman iku Bu nggih Bapak Ibu lodro ngenten iki didol larang nggih mboten payu didol murah gak iso mbagi nang kanca-kanca. Pokoknya nego jadi Pak Iswari iso ngedum, insya Allah kita bisa pentas seperti malam hari ini. Dan iki kula nune matur suwun kanggo Pak Sukoco sekeluarga. Muga-muga ajat sampean sing dikekno karo kanca-kanca Ludruk Persada niki dibales kali Gusti Allah lebih banyak daripada sing sampean gawe nanggap niki. Allahumma amin. Halo. Pak Sukoco niki nanggap tidak tanggung-tanggung, sembarang sesuatu pun dikekno. Lho. Jangan niku enten sak ember ngeten iki. Sayur niku lho. Ten jero niku kula teko dok pengen mangan weteng lesu Bu. Dari Jombang ke sini belum makan, nongone tol di 12.0 lewat Google gak karu-karuan, lesu teko dok langsung nyiduk. Luar biasa masakane tahu tok nang ngisor. Ngisore tahu, sebelah tahu daging. Tiang mereka aja nih masakannya luar biasa. Nek tiang Jombang mereka masakannya biasa-biasa mawon. Paling pedes, ngoten Jombang. Tapi nek tiang mereka wes luar biasa. Nopo malah Pak Sukoco sing duwe gawe, karo Bu Suparmi sing duwe gawe wonge pinter masak. Masakannya kalau rasa nol, enak, mewantep, wasin. Koron pemainnya kita agak sih kena diabet. Boten asin kanggo nih sing seneng gak seneng asin. Tapi nih kanggo kulo mantep luar biasa. Sembarang sesuatu tidak ketinggalan. Gone pipis gipun disiap no. Boten koyok kulo ingin ane main daerah Lamongan. Acarane nih kuruah deso. Panitiane nih ku menginginkan bahwa panggung ini dikek ngarepe panitia. Lah, panitia liyane niku komplit. Engko nek panggung iki mok kek ngene ngarepe panitia, tanaman kembang sakmono kae niku hancur diterak kali penonton. Lho, ngoten. Akhire panggunge dikek ngene lapangan. Lapangane adol lor adol kidul, ngene pipis gak dikeki. Lah ten mriki lak ngene pipis enak ten mriku enten, ten buri juga disiapkan. Ten mriku wingi mboten gak mboten enten ngene pipis. Lah arek niku nuwakal nakal. Arek lanang-lanang niku nakal-nakal ten daerah Lamongan mriku. Bojo kula tumut. Kula badhe munggah panggung ngeten iki bojo kula ngomong, "Cak aja munggah panggung sik." Lah napa iki wis jamil lho. Aku terno pipis sering. Kula nggih rada mangkel, kula lokno. Ngene iki lak ngerusak konsentrasiku sik kon iki. Pipis gak mang-mang. Tapi apapun alasannya,
dia iku bojo kula. Bojo niku jare wong Jawa lak garwa. Artine garwa niku loro-lorone nyawa nunggal nyawiji dadi siji ten alam donya. Dadi garwa niku sigarane nyawa. Kula terno teng mburi. Aja diglendeng wong bojo kok diseret. Gak rini yo. Bojo kula pipis teng ngene pojokan. Ada lor ada kidul madhep mriko kula dolanan HP tatit ngeten iki. Gak sepira suwe bojo kula niku jerit Pak Bu. Ato cak jerit. Nek kula lak kaget. Udan-udan kok nanti cokot ulo badan kula. Kula lokno. Kon pipis didelok wong bengak-bengok dirungokno wong lah gak pantes. Cak Heru HP sampean lak sentolope ono ancene. Pas kula sentolop jelek bojo kula ndodok kenceng alang-alang mari dibabati. Dadi ya pas mulih tak lono ngene iki kok akeh mulih aku gak iso lapo-lapo tak sampluki ngono. Aduh-aduh buka rahasiane keluarga. Mboten, sing penting malam hari ini kita berdoa. Muga-muga jate Pak Sukoco niki kinabulan apa sing dikarepno. Ludruk kene iki nggih membawa pentas yang baik. Penontone nggih mengke nek mantuk, nek kondur membawa kenangan yang baik. Ketok tular kanggo tangga kanan kiri bahwa Ludruk Persada masih ada, Ludruk Persada masih eksis, Ludruk Persada masih jaya sampai sekarang. Allahumma amin. Kita harus patuh pada hukum, nggih. Contohnya wong sak niki kerukunan harus dijaga. Tiang tendonya niki mboten enten tiang sakti. Kita kalah kali hukum dan agama. Nek agama menginginkan tidak ya monggo kita hindari. Nek hukum sudah melarang monggo kita singkri. Ngoten supaya kita niki selamat di dunia wal akhirah. Allahumma amin. Ayo Pak, mlaku-mlaku Pak. Tertutup rapi penampilan luku keto alami yo iku wanita muslimah lemah lembut gak kakean pola dasar ayu keto wibawa mensyukuri nikmate Allah Ta'ala dasar ayu tur beriman lemah lembut bahasane sopan iso bedakno halal bare haram dadakno pinter ngaji maca Al-Qur'an tapi aku rumangsa heran delok cewek-cewek nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman alor idul digawe pameran gawe kaos mlebet ngetok lempenge celana ngapret ngetok bokonge kaose dijenjet go penutupi udele bareng digawe mulet ngetok apeme gak ngelarang wong wedok brai tapi ayo sing ati-ati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh cewek-cewek sing padha pamer bodi dadak bojoku gak gelem keri melok modele cewek jaman saiki bojoku kulite wireng bokonge kuwedi gawe clana ngapet persis kintol ditaleni keden bokonge merah putih dikibarno sekali merdeka tetap merdeka
seorang anu muslim tak ulun salam riyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak ada orang ana barang sing kelalen pokoknya luar biasa. Kula mantun mangan pedesen disikarno semongko tanpa biji telung lengser durung sampai sak menit disikat arek-arek amblas karek kulit tok. Lengser ditarik kali Pak Sukoco dikei male anggur abang bunter-bunter kuwi gedhi sing sak kilo regane 120 niku enten bene 4 kilo tanpa biji dipangan arek-arek to durung sampai sak menit amblas. Mantun ngonten ketuane Ludruk niki Cak Iswari keng mriku ndelenggawa telung kresek kacang tanpa biji ape dikekno arek-arek. Cak Iswari paham bahwa kula keng Jombang niku tidak ora maksudnya niku mboten nate ya wadem ngeten ten mriki ya wadem kon nggih diyang kulite. Pak tangetan arek-arek nggih. Ibarat kembang kowe pancen wangi, ibarat tebu kowe pancen legi, ake kumbang sing podo nyedai, pengen nyedep sarine kembang melati tekane. Kan kowe kakekmu ngono. Wong nek gandhe sopan kok awakmu ngek, congek. Teko Jombang rene iki dono bahwa kamu itu orang Jawa Timur, gak lali mbek ada ketimurane. Sepur ana stasiune kono mlebu gak salam, gak apa, unyak-unyuk prenmu wis sak meter kotor kene iki. Sapa sak meter kotor? Awakmu ku. Iya. Wong aku gawe kathek telung prapat. Kon iki aja ngono. Ngapane? Ndok kene sing dipanggil aku ngajak awakmu berarti yang berhak menentukan itu aku. Nek awakmu durung metu wayahe metu aja kesusu metu. Aku sedeng kebelet. Kok iso sedeng kebelet sedeng belet? Bersolo ayo mulai lho, ha. Duh. Lah lha apa kok ngajak mulai? Ini sukan aku. Lah apa wong kon teko ya wis mangan tak telung piring. Buah-buahan wis disiapno. Kok ngajak mulai? Awak dhewe siap untuk menghibur masyarakat kene. Aku diladu, ha. Duh. Isin aku. Kon rene aku sing ngajakne dicelathu wong ngomong ambek aku tak belani kon. Karo nek dicelathu wong aku iso jawab. Lah dicelathu apa? Celathu PT kok. Tak tunjuk kon kok. Lah apa lo? Wong PT kok iso nyelathu? Kon gak ngerti. Ya apa ya? Kita dicucuki mari tak dereng tak delok tak saka wong PT kate ngendok. Iya. Tak deke tarangan murjun ngendok aku diceluk. Waduh gak karo kan mirip-mirip. Nyelatu nih ya apa nyelatu nih? Agak-agak tak pasti padahal rasa agak metu wici tak sodok gusimu kan kok pitik no dinggon nek mari ngendok suaranya ya kaya ngomong gogok petok ngono ah kan bener gogok tok padahal rasa agak metu wici lho lu tak dek gogok tok sih kan gak ngersul kan. Wah ada sampel kan iku ngono gogok petok. Ana lu dilek ta. Lho kok dilek biyen yo ngono. Lah masalah mbek petek lha apa mok gedhe. Kaki gedhe apa wong aku mlebu nang kamar metu nek delokno manuk puter disemoni. Manuk iso nyemoni sik kok iki. Kandhane kok aku mari ketemu bojoku terus aku metu suwe dhek bojoku mlebu nang kamar aku delokno. Ya apa nek ngono? Empuk jero cerok. Tas kok. Kok niku cek yo prek gare darah tinggi kuku mate. Ku geruk kok kandhane mbuk jerot-jerot, mbuk jerot-jerot. Karena aku metu teko jeding. Melebu manuk emprit nyelowatu bisa. Yo manuk emprit ngewangi. Ngewangi. Nyeladu awakmu. Cicit, bacit, bacot, damput iki aku. Cai Swari. Sampe nek ana supir nganggur arek kon ngetro mulih jemberi wong. Lah jemberi apa wong kan dari. Mana berarti yo ket biyen gak cerit-cerit ngono. Cicit ngono. Aku delono cerit-cerit mari empuk jero e. Cerit-cerit kakekmu. Lah kon metu. Ndok ngene lawange sok ibul kajat niku aku sing digawe rias. Iya. Iku ana cecek. Ya apa? Ngelon awakmu. Picek. Aku melek.
picek. Ya apa wong aku melek. Bapak picek banda aku melek. Kok iso kewan sing digawe sapa? Sing digawe jenenge Pak Sukoco. Sukoco itu kada filosofinya adalah kaca. Kaca berenggala. Bahwa Pak Sukoco iki gelem nyeneni bojone, tapi dia juga introspeksi ambek awake dhewe. Aja dianggap nyeneni iku nuturi bojo untuk kerukunan orang berkeluarga. Pak Sukoco. Pak Sukoco ambek sing wedok gak tau tukaran her sayang. Ya iya. Wong ketemune iki mang aku teko Bu Sukoco melebu juri ngene nyanyi. Lho nyanyi. Bu Sukoco iku biyen saat durungnya ketemu karo Pak Sukoco, itu dia yang cepet nyanyi. Ya ya duet sama Pak Sukoco, nyanyi. Ya apa lagu nih? Mbok nyanyi, mbok ga. Jalan nyanyi kok? Nyanyi. Lagu nanti ke senda. Oh lagu lama. Lagu nostalgia. Lama. Nostalgia gila. Wong kene iku ngenteni ya apa sih suarane congek? Congek niki Bapak Ibu. Rumian nate ikut audisi teng Jakarta. IMB Indonesia Mencari Bangsat. Ini iki lare. Bangsat kakemu bakat kok bangsat. Bakat. Bangsat to. Mari ngono nyanyi Bu Sukoco. Adik berwancene wong yo mbayu mbelek. Oh, jaman kok niku rotagak sih kok mbayu mbelek iku. Rasaku mang yo ayu. Oh, nek Bu Sukoco jenenge Bu Suparmi, iku memang wonge luar biasa. Cantik tur perawatan. Seje mek bojomu. Lho, apa bojoku? Rabi iki elek yo ngingoni, apik yo ngingoni Bu Sukoco lak ayu. Bojomu iki raine wis remuk. Kulite ireng sailat-ilate. Bojo ta manuk gagak bojomu? Manuk petik cemani. Kon yo ngono nyek bojoku. Kon seneng Rabi ayu. Ayu, gak isone aku seneng elek. Lha kok elek? Masih digelar awet. Nek ayu kok digelar lontor kon tak kandhane. Lah nek kepine ayu bojoku lak ireng ya. Tak poles, tak jempol kok dadi putih dhewe. Dijempol kandelen metu teko omah tetrak udan nglengkep kabeh koyo panun ngono. Lho iya, ya bapak panun, Pak. Bu Sukoco anjane pinter nyanyi. Dari Bu Suparmi ngene. Aduh, biarkanlah aku memiliki kanlah kakimu ya kan. Kau ini kucing goblok. Kalau ada seorang teman yang menyanyi, ekspresi ini konco itu macam-macam. Ono sing ngene karena dia suka. Lah karena aku sering olahraga, ekspresiku kayak ngono kumang. Lah aku sing bingung kuwi meret-meret melido. Guyumu koyo engkes. Tak nerusno Bu Suparmi. Ya apa mang? Bu Suparmi. Biarkanlah aku memiliki asik sama cinta yang ada di hatimu. Asik. Hangat pelukan yang masih ku rasakan. Dan mbak hatiku sayang. Lah kok nyanyi ngono kok nangis lho. Iya, saking pilune lagu iki. Gak sedih moko ngiburno kene. Lah lapo? Lah kok nangis ya kok. Kon mongkon mari ngono Pak Sukoco semua. Pak Sukoco. Aku masih seperti yang dulu. Wah. Menunggumu sampai akhir hayatku. Bah, iya, iya. Kesetiaanku tak luntur. Hati pun rela berkorban demi keutuhan koran aku. Kau itu tinggal mati mbok nih. Suaraku jembre sok merambat merah. Lagu itu nih lagu Indonesia. Kabeh wong itu ngerti. Ya. Paling tidak kamu harus menyanyikan lagu-lagu barat. Suatu contoh lagu teko India. Sing dinyanyi no arek ganteng sorokan-sorokan iku. Sorokan kakekmu ngono. Sarukan ya sorokan lah. Iku enak waktu. Iya. Lagu jene judulnya biar kau naik. Nah, biar kau naik. Ngene. Amka ami cerah lo. Tilmi ami ko tempalo. Amka ami cerah lo. Tilmi ami ko tempalo. Oh, saleho. Kok jok saleh kok direng ana enak-enak kok. Konro.
lagune Asep Irama. Asep Irama? Sing areke wuto. Iya. Suarane rada menggelegar. Enak sih sing ngene kok lho. Tuhan Akbar. Lha lha apa kon kok? Tuhan. Ngono. Allahu Akbar. Nyanyi murah karu-karuan ngono kok. Lagu lawas ae. Lagu lawas, tapi nek awakmu nyanyi diresapi dari hati yang paling dalam, muncul enake, ya. Muncul klasike. Minten numpak becak waktu dina minggu, rambuté dipia, untune sing metu. Turupane ayu. Turupane ayu, brintik ya rambuté, ceking pangkéané, nyentit lak bokongé. Enak karapané. Kono aja porno lho. Aja porno lho. Seorang komedian itu harus memberi contoh yang baik pada audiens, pada masyarakat. Kon nek nyanyimu porno ditonyo wong kene gak tak tulungi kon. Coba. Awakmu ki mang. Lah kok enak garapane? Masih enak garapane lak bokongé lak jentik lak sret petuntung. Iya. Petuntunge lho erenane gawe sret metu. Oh, penjahit. Kon ngomong guru mang. Bekne wong kon ki ngawur kadang e. Minten numpak becak waktu dina Senin. Minten aja turu nang lo semen. Podo senengi tur podo karepe asik lebu nang kamare ndodono tu apa ya awakmu ngarep tak omongi ojo porno sing porno lho sapa lha kon iku mang kon nyanyi gorong totok wis podo senengi tur podo karepe mlebu nang kamare cel tak eling-elinge lho. Eling. Minten numpak becak waktu dina Senin. Asik. Minten aja turu nang lo semen. Wis podo senengi tur podo karepe. Awas. Nang kamare. Awas. Dudono turone lho. Bukane ngomong turone kon iki kesusu kok cangkem. Wong karep peluke. Kon dhewe aku dhewe kuwatir keprocot. Kon tak kandhani ya. Malam hari ini aku gak iso suwe metu awakmu. Terus soalnya penggaweanku akeh. Di luk maneh aku ape dadi apa? Wasit. Dadi duh, wasit rek. Kok gak iso bal-balan dadi wasit. Duh. Iso. Bal-balan itu pangananku sejak kecil. Makanya aku diangkat dadi pegawai karena sepak bolaku biyen. Ngono. Iki aku kata dadi wasit. Dadi wasit nang ngene. Nah, aku nunggoni koncoku. Sing teko iku Qatar. Teko Qatar. Marilah kita sambut dengan aplaus yang meriah. Inilah Lionel Messi. Pemain dari Argentina. Tenan arek luar biasa. Lho, Lionel Messi kok asline teko kene iki supaya turang. Ben. Iku pemain tak kere. Lho, kok niku bal-balan tak tinju. Eh, kok emang lak krungu lah. Iya. Inilah Lionel Messi. Ya iya. Lah sing setu sing metu sekadal lho. Kok niku sapa sing ngon rene? Eh. Kan niku gak ndelok TV lah kan. Weh, ndun delok. Aku ndelok untumu. Ya. Ala untu ya. Eh, nek ngomong aja ngomong-ngomong. Miki kon entek kudu cangkemmu lho. Kon iku ngawur, Her. Aku lak ati nang latar ya. Latar kakekmu. Latar ndi? Latar ndi? Iku ning nggone Piala Dunia iku. Qatar. Apa di? Qatar. Lah iya. Apa? Latar. Oh, eh, nek awakmu kudu sadar. Dene kate ngomong Qatar gawe iso sale nyontol gusine kowe. Oleh gak nyantol lutune iso kaya garu. Alhamdulillah. Saiki aku ngarep kae. Duh. Dadi apamu? Dadi penyerang. Ngarep. Panitia paling. Hah? Penyerang. Iga. Dadi panitia. Iga. Lah kok ndo ngarep? Tukang parkir.
iya mergane bokir dicocok nambah tukang parkir. Walaupun awak mugi nyambut gawe nok Qatar, ikut dalam kategori apa kepanitiaan nok Qatar. Tapi apa mungkin dari wong seni ojo sampai dilalek nore? Gak re, lawo. Gak sini yo pan. Ojo lawo, lapo nih guys. Lawo. Ya apa ini saya ngomong lapo untuk nomor orang deh, lawo. Ini saya eling nak seni pian. Ya eling re. Oh lagu-lagu? Ya eling. Woi. Aku lagu, dua kali bisa aku. Apa? Iso. Lagu. Lagu. Lagu apa? Lagu wok. Wok. Ngarani lagu pop gak jadi lagu wok. Nyek. Ojo dinyek ta. Ya gak dinyek. Aku sembarang lagu sih lagu pop. Ya wes lagu pop. Lagu campur sari. Apa? Campur sari untuk. Ngarani campur sari, campur sari. Jongek rek. Bapak tak sak karepe ngesakno. Tapi ya untuk kegiatane nek ajar aku tambah dhuwur terus. Jarno ae sing penting gak mangan damen nak jarno. Iya lagu pop, campur sari, mari. Campur lagu iso. Apa? Dangdut. Lagu dangdut iso. Judule. Dangdut iku lagune iku lho, lagune Gary. Wah, Gary Maisa. Hadirin para pemirsa yang berbahagia. Lagune apa? Keluru dan kerang. Untungmu keluru dan kerang. Keluru dan perang. Ayo, Her. Apa? Keluru dan kerang. Wes bom bom bom. Hadirin para pemirsa yang berbahagia, malam hari ini di desa Anda kedatangan bintang tamu dari Kota Mojokerto. Kalau dari Jakarta ada Bang Haji Roma Irama akan menghibur di Malaysia untuk menyanyikan lagu dandut dengan Soneta grupnya. Bang Iwan Fales dengan suami akan menyanyikan lagu di Tambak Sari Surabaya. Sedangkan Cak Bokir insya Allah akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Ayo meninggal dunia aku beliau. Meninggal dunia aku senak ganti patah. Akan dipanggil ke Surabaya juga untuk menyanyi. Untuk itu marilah kita berdoa menurut kepercayaan dan agama kita masing-masing. Sebentar lagi jenazah akan diberangkatkan. Penyanyi akan kami tampilkan dan sebuah lagunya apa mang? Keluru dan kerang. Keluru dan kerang. Peluru dan perang. Ayo mas musik, mas musik. Wes tak jauh khawatir mas nek untune unik wes tak. Kan jago ngomong enge. Areng kojo. Ono kasihan. Ono ayo. Peluru dan perang mas. Sik nadane sik. Sik nadane. Ya awakmu cocokmu. Kurang isor. Kurang. Dek. Terus. Nek keduwuren gak kuat kon. Cek, saya yuk. Dereng, dereng. Iya. Alah, untungnya manis ya, kayak panggil di sekolahan. Kok dia nak untung manis ini? Bagaikan dentuman peluru perang. Wah. Gak nyono reja, bangka iso suarane ngene nake. Awan. Bangka. Aku gitu bangka. Apa? Percil. Apa rek? Oleh keliru walian. Bagaikan. Nah, aja keliru ila. Bagaikan dentuman peluru perang. Cereng. Di saat dirimu melempar senyuman. Woi. Rasanya ingin mati. Mantek lah wis kon. Kok nek kula aku katut. Iku lho lagu kok. Lagu. Rasanya ingin mati di istana hatimu. Lir ilir alure wong sumiler ba ijo royo royo cuma manten anyar. Agenku kubro anak kon. Ya apa rek? Lah kon iku cek kebacute wong ngarep semangate ngono kok nggur ilir kon iki. Karepku kan ya ngunung mang, karepku sing ngunung lho. Nyanyi liane. Iya nih lagu iku, lagu opo ae? Lagu
lagu wop sih, lagu pop. Ayo lagu wop. Pop. Sing go iku RTTI iku. RTTI lho. Sing Bapak Ibu, ibu-ibu sing meteng gede sampean kebuk meteng sampean. Aja sampe koyo cakil iki. Lagu pop. Krikil anake watu buta cakil untune metu. Yeah. Iya. Lagu pop, lagu pop. Iku lho sing RTTI lho, Ga. Apa sih? Sing iku lho hargane TOP, TOP. Apa iku? Tukang ojek pengkolan. Heeh. Hai tukang ojek, tolong anterin saya teror-erot ke jalan rawa wewe. Jalan rawa wewe. Di jalan raya bebek wewe. Lah iya wewe. Jalan rawa wewe. Hai tukang ojek, tolong anterin saya asik ke jalan rawa wewe, rawa wewe ke rumah teman saya. Teman saya kau ke sana kau ke situ dua-dua begitu asik. Kau ke sana kau ke situ dua-dua begitu. Hei tukang ojek, tolong anterin saya ke jalan rawa wewe, rawa wewe. Lah kok dirokno iku? Ya gak digunane apa jalan rawa wewe. Loh. Ya apa rek jange karo? Karo mesti ya gak rawa wewe. Heh, aku wingi lho nukokno bojoku. Sego. Sego apa? Sego wewek. Sego wewek. Oh, lha iku cocok. Sego wewek iwak untu. Awakmu biyen 17-an kan oleh kebagian keanggotaan. Iya, aku mbek cokek nyanyi. Iya sih. Kita langsung ngebas. Lah kok iku dadi lho iku. Aku lho dadi patininya. Apa? Dadi patininya. Patininya kakek. Wong panitia patini. Dadi patininya iku. Panitia. Ya, arah aku dikongkon malam. Dikongkon apa? Maca polisi. Polisi. Wong maca polisi ya polisi. Lah aku kan ya oh ya. Aku dikon maca polisi. Puisi. Lah iya ya sing kaya arek iki iki lho, ya. Puisi. Ah iya iku. Puisi. Lah iya, he. Polisi. Kok sembuh sak enake gusimu. Lah iya. Lah iya sing ngene kok. Aku yo sanggup yo. Ya, sanggup harus. Harus. Wong Indonesia iki dikongkon apa sing penting tidak merugikan orang lain. Iku harus siap. Aku ngene. Wong aku jeneng wong sanggup ya. Sanggup. Wong sanggup iku dhewe utang. Utang. Utang itu al-waqdu dainun. Janji sama dengan utang. Utang. Ketika kamu janji, nek kamu sauri duwe utang. Oh, dosa. Dosa. Aku gelem. Gelem. Tak utang puisi. Puisi. Lah iya, Her. Koplok. Aja ngono lan la iku sing poli iku lho her polisi macam bedhe lundune polisi. Lah sapa gak gregeten rene sing gawa awakmu ke aku. Lah iya kene ngomong heru gak kleru wong kesosop digorene ngono kuwi lan. Oh ndi? Wong kesosop. Aku itu wong kesosop. Wong lawang. Ayo maca polisi. Ya, aku tak ngundang polisi. Hah? Ndi? Polisi ya. Pahlawanku, pahlawanku. Engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Bendala kakekmu. Wah, Belanda Bendala. Baca untumu bokok kan ku. Ya apa? Belanda lah apa Bendala ini? Lah iya. Lah iya. Belanda. Lah iya, he. Belanda. Lah iya Bendala. Belanda. Lah iya, Her. Bendala. Bendala. Belanda. Ah, iya, iya. Belanda. Di waktu itu, bangsa kita berhasil mengusirnya. Lalu datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang untukmu. Wong Jepang e Jepang. Dudu Jepang. Apa le bangsa Marning? Iya, Marning. Lah.
bangsa Jepang. Di waktu itu juga bangsa kita berhasil mengusirnya. Dengan semboyan rawe-rawe rantas Malang Pandaan Rawang. Itu kenet goblok. Iku lah yo kenet lapo Malang. Kon kok tak keplekno dadi kalu kon. Singosari. Tawangku semboyan Malang-Malang rawe-rawe rantas Malang-Malang. Malang Putung. Contohnya, contohnya yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Itulah Tugu Pahlawan. Cok. Sing nyorong rombong. Itulah Bakul Bakwan. Sing ngaca puisi. Untuline Kedawan. Kok ketak konco? Kok kedawan iki? Apa sing nyorong? Rombong itulah Bakul Bakwan. Sing maca puisi untune Kedawan. Asli yo gak ngono. Kamu Kedawan. Lha iku Pak Dowo cukup Pak. Iya. Iku nyanyi sing enak. Iya, nyanyi sing enak. Lagu Cangkur Sari. Apa? Cangkur Sari. Campur Sari. Iya. Aku mari main teko kene dar, aku munggah dadi 660. Sing iku lagune Esra Jos iku. Sony Jos. Sony Jos Esra Jos. Kon kok sumpah, Bro, gawe kon. Ya. Sony Jos. Ya, sing sing judule iki lho. Apa? Judule suwi-suwi. Suwi-suwi untumu. Ngarani suwi-suwi ya suwi-suwi. Sumi sumi. Lah iya ya sing ngene iki. Apa? Suwi suwi. Iku jenenge sumi sumi. Boker. Au. Ndak kok koyo kirek. Aku dadi celuk. Aku dadi celuk dak latah. Aja celuk. Aja. Aja. Ya, kena nyanyi. Iya, boker. Au. Aja diceluk kok. Oh, korek kon jeneng boker anjene. Lah iya, boker kon artine. Artine. Boker kon artine. Apa? Bo. Bokong. Kir. Kiri. Dadi kan ini termasuk bokonge kiri. Iya. Kan diceluk boker. Au. Aja nek bau iso kaya kiri teman. Au. Iya. Segala kok. Ya, aku kan turunan GGS. Apa GGS iki? Karengane senting. Dek kowe pancen asu. Asu kakekmu ayu. Ayu. Dek kowe pancen ayu. Asik. Yen kowe guyu ngetok untumu. Kon kok aja ngono ta ngene. Kon liwu ya. Guyu untumu gak guyu wis metu apa maning guyu. Enggak apa-apa. Dek kowe pancen ayu. Asik. Yen kowe guyu untumu. Ayolah. Kliru. Kakrau. Ada di liwu ilange opo? Oprek, pale kliru maneh aku. Dek kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku wis ayu wis tutuke apa ken wis wis metu untuk saiki gak tau er. Kon niku guyon mek kanca kok gak karo-karan. Kon ro wingi kan tak telepon. Iya. Ker, ndi sepuan cak Eru aku mari tiba. Lho, sing tak takono. Lho, tiba apamu? Untumu ya apa? Aman untukku. Kareku gak mlebu. Aku jene sumpek. Awakmu arek iki kelihatane kok ana beban. Iya. Wong urip iku cak, apapun adanya mari kita syukuri. Nek kon sembarang kurang ae, sampai kapanpun mesti kurang. Bener ya, Bro. Wong arek iki luweh gak tau sambat arek iki. Gak tau sambat. Untune luweh dawa gak tau sambat. Gak tau sambat wong gendong aku cene kepikiran mbek bojoku. Lah apa? Sungguh bojoku tambah syukur. Saman biyen tak elingno, duwe bojo ayu kudu sing sabar.
jembar segarane ombo jangkai sikile. Artine bojomu salah kaya apa aja sampai mau anu, aja sampai mau tangani karena usiane tuwek awakmu timbang bojomu. Ya tapi ya kebaca dari bojoku iku. Lah apa? Wis tak temen kon roh bojoku. Alah alah gak karo-karuan dilae. Esuk ngono wayahe ngen aku sarapan gak gelem ngecip ae kon tak kandani. Ngecip. Ya kakek merah iku sing gelem metu. Untung saiki nyek. Untung iku. Wis aku ya gak sesuai mudi kon dik ya. Nah terus aku tak mulai sendirian kamu orang aku nak mulai kawannya di tukang pesanku pesan gitu ya aja sampai geger kerungu tonggo tonggo ke akeh sing gak seneng ambek awakmu dikeploki kon tekan jaba aku tak mulai sih hati-hati engko nek awakmu gak seneng pegaten ae yo aku tak mulai sih mesti bojoku ngono ya lah yo nek petuk awak dhewe dene iso gembira iso berhibur mergo dibur awak dhewe saya ingin ngene kir. Lawa. Ya Pak no, apapun alasane congek iku padane dhewe ya. Ono aku ono awakmu ya bener. Ayo dilingno, bek engko geger nduk kono. Ya. Sampai gak karo karuan lah awak dhewe sing rugi. Ayo delok ae. Ya. Ngomong salah peno salano ya. Lek aku ngomongnya kleru, klerokno. Wong lanang iki mau tak kongkon tenguk-tenguk nduk omah resik-resik. Nyapu. Kok diko nyambut gawe yo gak gelem. Hah? Kliru. Kliru. Tak ewangi aku sing nyambut gawe ngalahi ben gak romah rame. Diwasno tangga yo sungkan sih cak. Masuk ke Medina geger ae langsung kan sih. Aku ki ngalahi dadi wong wedok. Aku lu sing nyacau dadi lanang wong wedok. Isuk metu, dene gopoe mung ngecip wae kok iki. Heh. Ya. Kon lu keseneng dadi bojoku kurang apa kon dadi bojoku. Roh. Cocok mulai ngomong roh. Roh kon. Penuh ngomong lo dijawab karo tangga sebelah. Ayo ngomong iku sing gak tayo gak seneng mbek aku. Aku kangen menak nyopo. Saya itu mbok sak munu kae aku. Kan ngentel sikur tok sing dirubung semut gak tau mbak. Saking jengkelku.
Kongkon dhewe nek ambek aku sore kok ora munyer nek gurun tak keloni. Hei, bareng wong rumah tangga rek, rek rungokno kopengmu. Jenenge awak dhewe ku wong rumah tangga. Wong ajen aku duwe bojo. Lah upama gua ndek bojo nek tak kosot mana? Iya ya, tapi ya. Lah aku ndek bojo kan tak kosot sapa nek tak kosot peno. Lho, emang rek kudu rupuk semut. Wong lanang wis gak nyegeri, gak tenang ati. Lah kon tak ngono wong wedok. Apa? Turu bali apa-apa untuk kon gak tak sogrok bongkotan. Lho ngancen nyokep. Wis seru biasane, malah gayamu. Adek ngono barang apla-apla, gak lamben bojok ngono kok dhek isin wong kuayamu lek ngopo. Aku nek ro apla-apla gak kuat tak parani gak acara. Ambaan lho. Menawa wis tak peseni sih. Dina iki aja adek nandi-nandi, nduk omah ae. Engko bekne ana Pak Camat Moro. Lah apa Pak Camat Moro iku? Lawis ngomong ambek peno se. Iya kok peno gak ero se. Ya ero tapi yo lapo wae camet marani kon wong kon nek turu apla-apla yo elek ngono lho rek. Lah kok malah blakraan ku lho. Eh, gak sapa omah iku mang lho. Terus teko ndi? Yo refreshing rek. Awak dhewe iki. Refreshing. Omah jenuh aku ngwasno kon. Gloni gayamu kaya ganteng-ganteng kaya bagus-bagus wong atasane praenmu paribasane dipangan kerik lho dilepe mana ya kirine sing goblok lapo aku dipangan dilepe lho dimut awet nggih ten nang kegantengan ta masih aku... gak gantengnya tapi manis manis dilok teko ndi wong praen kaya ngono kok manis kula lho ya kurang telaten kon pasno tak ketisan munggah engko teko ndukur menisor awet. Uas no pernah aku sepet mana ni? Sepet kawetannya muter lah jolak kering. Aku mana lo ya? Oleh pernah ngono saking ni. Saking apa kan? Kecelakaan. Lo gak kecelakaan lo saking gak telek kan sampingnya. Lah aku bapa gak kecelakaan di orang iro. Oleh potong kamu ibu. Potong kamu koyo. Wong wedok nyanyo. Aku dinyoyo tak nyanyo. Lah ngono ku lho ya, mbok yo melek apa polahe wong wedok ku ya apa direwangi wong wedok gak karo-karuan nyambut gawe awan karo awan bengi karo bengi ndas sampe duwe sikil. Lho sikil sampe gawe ndas polah ku koyo ngono ku ya apa peno peno karo dawane tapi wong lanang ku ya apa peno ku ya apa aku ngono padane jaran kurang tetes saya kono iki ngomong mbok ya ngono kuwi pernah bolak-balik lak wis tak kandhani sih cak pernah ku ya mbok ojo nemen-nemen karo aku wong wis serone aku ki wonge meneng gak pati iso ngomong ojo digarai ya ya cocok kaya ngono jare meneng gak pati iso ngomong cocokmu kaya bledhek pernah ngono lak aku kudune ngono bersyukur wah bersyukur aku dadi bojomu ngono gak enak-enak aku dadi bojomu ngono ya lara lara dadi bojomu ngono ya sorot nek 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 kon sorone ya sorot mung tak dekeni sorot ya kok malih kok dekat do malih kok suwe-suwe tak jongkel bongkotan kon ku lah gayamu gaya apa wong atasane wong ku nang dikursi kan mang kok iya enak dikursi kan mang ya ampun tak saut kursi wis ket banget tak kekeken lapo ade boe klengkleno. Lha iki ya apa sing ngentreno sapa medhe. Kon yo tak kandhani. Ngopo? Kon saiki ae lho. Ur mbak aku iso enak iku boleh sombo, boleh gak karu-karuan. Ilingo biyen, dik ilingo biyen kon. Eling opo? Masih biyen kate lapo aku. He? Biyen lapo? He? Kok gak wadine isin lho kon. Wadhe opo? Wong aku ki dadi wong ya ket biyen nyambut gawe ku jujur. Aku ku nang ngarep nek rebo jalan ke depan ya lurus ke depan, gak pernah menggok-menggok kok. Menggok-menggok ketubruk trek kon. Ya lek peno. Lho ya gak ngono kon aja ngono kon. Lha kok jane pecicil-pecicil. Glani ambek wong wedok pecicil-pecicil lah rumang sapu sing enakno aku ta. Metu sungute wong wedok ngene. Atasane penggaweamu, aku esok wis tandang gawe gak karo-karuan. Wis masakno peno, awan resik-resik, sore molek kerja aja resik-resik lagi ae. Aku gletak. Peno, langsung ae. Mangkring. Mangkring kok gak tangkring ke, malah kok dilobong semut. Mangkring, mangkring, mangkring.
Aja ngono lho kondo. Kon kok temen nek aku kadung emosi tak buka temen padhemu lho kon. Buka opo? Ya kok ngene iki ngono. Kene. Halah. Atasane kalah ku apa nyeluk bebekne biasa. Nek geger ngono mesti nyeluk bebekne. Ngon. Gorong tak rapi ae iki penggawamu cekelamu. Opo? Ujaran kepang iki. Ora, wong kok biyen ana buntute iki rene buntute ae. Lho, buntute tak rene nggonku. Enak buntutku kawil-kawil. Cek. Aja pringisan ta. Wong jenenge ana bedhetan ndo rumah tangga ku wis lumrah. Iya, tapi nek kon kelakamu kaya ngene iki lho asalmu ngene iki lho. Hah? Ilingo kon. Iya cak, aku ya eling. Tapi iki ngono wis tak pendem lho cak. Lapo sih sampean jukuk ku lapo sih? Kon nengok kok ngono. Ngono ku yo kebangetan peno. Cak, ojo temen-temen ojo wis. Singkir kira-kira. Wah, jame. Kok mari ngene, lek mari sampean ninggalen tak gawekno elek-elekan dhewe. Enggak apa kok elek-elekan kurang ganteng, rek. Ayo sing aku. Mah, gak ngurus. Mah, cak ojo tenan kok. Lah, gak ngurus aku. Penuh, penuh tak kandani ya cak. Iki ngunu barang setren ya cak. Barang setren iki ngunu. Mosok setrenan. Iso. Lu gak ngerti wong kan asale ben penggawamu jalan kepak. Kon ketemu aku aku suntung ngunu sak. Ngapa? Mong, wah gak ngurus kon aku. Cak, aku iki gak kena anu cak. Nek gak kena yo kene nang tak. Barang gak kena ngono nang dirok ngene tak. Oh, ya goyak. Cak, wis gak lu kadang ngono apane wong iki penggaweanmu ben lino kon. Enggak numpak, enggak numpak.
Jonge. Apa? Bojoku kok mau perkosa, Nge? Aku ngereket susu, Bae. Kok niku ngawur ae. Wong bojomu ku ndek kemanten ngono kok somok tekakno jaranan. Jarane kok. Kandani lah kandani. Wis gak usah ngono-ngonoan. Ngene iki jengkok aku pale linu kabeh. Ya opo iki gale nang wong kon kacang sak lengser konteno. Biyen prasaku jarang kepan kok ngomong ya. Jaran kepang biyen iku kan. Ket biyen mulo jaran kepang ya semono iku dadi-dadi. Jaranan itu identik ambek kesurupan-kesurupan ngono iku. Aku biyen gak ngono. Biyen apa tau jaran sih? Tau tapi ya gak koyo ngono he. Carane ya apa? Gak koyo ngono. Wong dadi sok mangap-mangap. Awakmu iso nyontoni ta? Contoni, contoni. Ojo ngenyek kesenian Jawa Timur. Ojo ngenyek kesenian apapun yang ada di Jawa iki, tinggalane leluhur kita sing wajib dihormati. Ngono. Nah, awakmu ki yo. Aku wis ngombemu kakek-kakek ngono. Timbone ki asli abot. Gak trimo abot wong aku kalungan timbo yo 7 kilo, 10 kilo. Nek mari ngene. Nek foto. Dek, ganggonmu lagi mang dek. Dek, ganggonmu motor lihat lagi. Bisa kalau kayak apa melungker. Jember ya. Awakmu tak delok karo boger tak dingkek kon menggeger mbek bojomu. Masa rebutan opo? Wong nang ngene mbok wis tak kandhani. Ya mbok to ngiku. Ya rebutan opo ya? Nek urusan keluarga itu selesaikan dengan cara baik-baik. Nah, ngono lho. Aja sampe krungu tangga kanan kiri. Sing jelas ya rebutan bener, Cak. Wis, enak kluncung kramas pisan mari iki. Mule gak iso aku wis anyep kleng. Wis to dame ae. Iya. Aja ade rumah rame. Ya karo rumah rame nek wis kelonco mari ni. Engko dikopakno, dikopak apa to? Colokno bojomu kan? Iya. Ini Dek. Bener ya. Ngono. Eh, Dek.
Iku bojomu. Iki pancarmu iki. Iku langgane boker. Lure boker. Karo ta. Duwe lan telur iso kecil-kecil. Oh, ngaku ae. Masih gak kenal ya arep wae. Loh, kok sok gak kenal ya dikenalno to, Mas. Kenal kok tak. Mbak. Ha iku lho delokan. Sing bokonge kaya 75 in iki. Ha iku masih suntikan iso gak iso tembus. Nyapa kok gak tembus? Lah ya boleh tembus wong bokongane tambahe 7 kilo. Ngawur kon iki. Aja buka rahasiane wong. Mbak, injek kan Mas. Aku nek ro ngene iki wis bayaranku penek meneh, Mbak. Lah pati dipek wong sik aku. Aku mau belanjani opo? Ro aku. Lho, awakmu iki tak uli jagane aku mendem-mendem tok. Jane mendem yo enak ngene iki. Iki biyen kan iki bedotan Kali Kudu iki. Iki. Iki masa Kali Kudu. Iya. Lah saiki gambale aku melok. Mbak, apa wis pokoke wis sehat wis waras mangan. Saya uniku wae lah. Tangga sebelah niki gegeran. Inji, mboten napa-napa. Lah saiki pun rampung gegerane artine pun sadar. Nggih, niki minta dihibur Mbak. Oh, nggih, Kang Mas. Dihibur. Mas Yuko. Oh, nggih. Alu mawon masak. Pocampun. Oh, sarep. Wah, aku sarep kok sarep toh. Ku aplok. Apa? Sarep. Separo. Akeh. Kancane akeh sembarang wis. Nggih terserah sing rame kok. Sing rame. Sing rame wong aku wis kloncung wae. Ayo Mbak nyanyi yo suwe gak ketemu soalé. Greges adem panas. Greges aku. Jambu alas. Jambune ana alas sing. Ya pas.
mikir ning rahayu ning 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 kabeh. Yo ning ning. Waktune wis dalu, wis ana omongan kripik gedang kodho ketelo titik edang kodho kroso. Ayo njaluk sepura sak akeh-akehe karo sing bul kaca sekeluarga, Pak Sukoco kalian Bu Parmi. Muga-muga sakmarin nanggap ludruk iki ada teko bilai cedak tak karo rezeki. Sing dibancai, sing dipitoni jadilah orang yang nantinya bila besar berguna bagi nusa bangsa dan agama. Ya ya. Ojo lali, kebudayaan ini adalah milik kita. Nek awak dhewe gak melok negeni akan hilang terbawa angin. Umsiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jayalah terus Persada. Thank you.